Bauri dhewe iki enggak nganggur lho. Oh, kabutan gua sentar aku. Rekasane wong tanggapan ning pinggir gunung lho. Santai, santai. Nyoteng telu kae kok. Santai lho. Sementing ning Senen ngarep dhewe kuwi ora apa-apa. Oke, Bos. Minggir. Santai, santai. Saya abot iki, saya abot. Piye gandule neh ora iki? Ganduli lho ora e. Kayak di stop. Oke iki wonge kok. Kae itu nang dalan langsung. Hah? Oke iki wonge. Iya, wong. Jaman diri deh. Heeh. Mulai dituntun iki. Iya. Tuntun. Gua motor. Motornya dhuwur. Yo, teko kene. Gojakno terus. Kaduan aku mlaku kok. Naik lagi. Baru dhuwure kok. Eh?